Nggone Pak Noi, Mas. Meh ngopo? Kan di sini kita ngageti Pak Noi, ini kan gagal. Lah kuwi meh mbok nggo ngopo? Wah, cuma mbok balangke Pak No to. Arep tak nggo tok, Mas. Mak tuh ngono tok. Wah, ngawurmu lho, Jon. Iki keras, Mas. Ora ngawur. Terus bali kono. Pak No ben tak urusane. Yakin iso ngageti Pak No. Yakin no, bali kono. Okur. Mas, lek gagal to. Ngomong aku tak rasani. Ora keras, ora kelas. Pripun Mas? Pun mari cekukne. Alhamdulillah, Aris. Nah, terus siasate dipresake teng pundi, Mas? Ora tak presake kok, Is. Aku ki diomongi Pak Kliwon. Kon nggo turu. Nah, bareng aku iso turu. Tangi-tangi ki alhamdulillah mari, Is. Walah, nggih to. Berarti mboten mergo es kula to, Mas? Ora, Is. Ya sorry, wong yo iki kondisine panik kok. Dadine aku ngawur. Loh? Loh? Loh, lah kok kowe ceguken, Is? Nggih to, Mas. Kok tak turu sik nggih, Mas? Loh, Mbak. Kok ngendi? Ngene Pak No. Kowe ceguken to? Glekeken. Glekeken suarane ora ngebas. Tuh, Jon. Ora to? Urai, Mas. Kok bocah gelas ngopo? Di sini kita kan ngageti Pak No kan ora berhasil to, Mas. Jo ngawur lho, Pra. Ikhlas, Mas. Di ngawur. Pak No meh mbok balang kuwi. Sing penting kan orang nganggo watu to, Mas. Ora nganggo watu, tapi nganggo gelas. Kuwi padha wae, Pra. Maksud kuwi ora dibalang langsung, Mas. Lah piye? Iki to dibalangke ning tembok mburine Pak No. Mak piar. Pak No mesti kaget. Mak piar. Kok biasa wae to dodot. Rasa lebay ngono lho. Iki ora lebay, Mas. Iki nyat meresahkan tenan. Wong gur segukene meresahkan dodot. Nek sing ceguken wong siji tok ora apa-apa, Mas. Tambah isih malu ceguken lho. Lah terus aku kon piye? Anu, Mas. Gawe cara ben iso ngageti Mbak Is. Kon dadak dikageti ngopo? Lah jarine to, Mas. Nek wong ceguken kuwi dikageti iso mari. Apa iya? Nek masalah kuwi aku belum yakin bener apa orane, Mas. Nek aku pengen buktike. Oh, iki mau emang coba-coba to. Anu wah, ngejak apa aja wae? Wah, nek ngejak apa aja supra mesti melu lho, Mas. Nek melu apa? Wah, kae carane anarkis, Mas. Mosok to, Mas? Tak jak ngageti Pak No. Pak No mah diwalang watu to, Mas. Wah, resiko no. Masa tak? Iya ya, Mas, tenan. Prinsipe dhek kuwi nek ora keras, ora kelas. Siri. Ayo, Mas, dicoba. Mak piar. Moh pra, kene wae cah halusan kok. Jak ngawur lho. Ora ngawur ya, Mas. Keras. Moh pra, Urip iki keras lho, Mas. cara halusan wae. Balang wercone ra mempan lho, Mas. Mosok main halus, jadi guyu semut. Gawe halus, tapi iso kena mental, pra.
Ora kok fisik kaya ngono. Yo wis aku manut, tapi nek ora berhasil tetep nganggo keras lho. Balik isi wedine karo apa to, Mas? Wah, ora ngerti aku, Dot. Ketoke ra duwe wedi kok. Lah meh ngageti apa meh medeni? Aku tak jalan rencana gelem to, Mas. Iki demi kesehatane Mbak Is lho. Yang penting aja ekstrim. Ora lho, ini cah halusan kok. Deloken halus kok ngene. Wah, ra mungkin anarkis no. Yakin tenan pura, Mas? Yakin. Ora berhasil harus tetap keras loh. Ipra, wae dhewe sapi lho. Pomone aku yakin, kowe ya melu yakin. Ayo yakin bareng. Yo yakin. Yakinmu lahir batin pora. Yakin bolokin bakul bensin. Bocah ki po mumet apa piye ya? Is. Kowe ki po mumet apa piye? Alhamdulillah, mari. Kowe po mumet apa piye? Mboten kok, Pak. Kula wau ceguken padha kalih Masno. Terus dirose Masno jenengan sanjangi nek ceguken kuwi nggo turu gen iso mari. Aku ngomongi Masno ki mung otak-atik gathuk lho, Is. Lah pripun to, Pak? Apa ya ana wong turu ki ceguken? Nek ngorok kathah, Pak. Tapi nek ceguken dereng tau ngerti. Lah ngono. Terus tak oke. Mau bengi ki Masno tak kondang turu. Wedine mari ya pancen bejane Masno. Ning kuwi ora kena nggih pathokan lho, Is. Lah tapi nyatane kula nggih mari lho, Pak. Iya. Ning sing ngalami rak lagi wong loro to. Kowe karo Masno. Kuwi urung kena nggih pathokan, Is. Oh, nggih, Pak. Ati ngersake napa, Pak? Biasa. Kopi. Nah, Oh, nggih. Coba, Pak. Saking pundi niki, Pak? arep tuku rabuk ning KUD. Malah tutup. Wis ya, Is. Nggih, Pak. Iya ya. Nggih. Waduh, wae ben seger ya. Kok tutup, Mas? Tapi kita ini yang jeruk, Dad. Lagi lawangi bukaan nih. Loh, Cik gak siap-siap. Nah. Seger. Wah, astagfirullahaladzim. Ngageti wae lho. Loh, mari, Mas. Boleh deh. Wah. Ini saya udah ngapa to caca. Kalau mari ta, Dot. Wong mari gundulmu ku ya. Tanya Mas mari, panjang mbok kaget ya dikumat nih to cegukanku. Duh, salah neh iki, Dot. Ya wis, Mbak, sorry. Ini wonge alusan kok. Aku ya halusan lho, Mbak. Monggo. Bareng.
Yun. Kan pun kaget dereng, Pak. Oh alah Jojo. Malah mbok kageti. Wong jane ceguan kuwi semari lho, Jo. Wah, iki. Hari, Pak. Tak kira tesih ceguken lho. Yakin, bolokin, nyakitin. Kowe rene agenda dolan rene to, Min? Ora ngopo? Ora apa-apa. Nek sesuk Lah ngopo to tuh? ibu sesuk blonjo, Min. Kayak aku ini omah dhewe lho. Mbok kowe dolan rene. Yo, sesuk tak rono. Dodo mburi. Ger. Nung nang nung nang nang nung nang nang nung nang. Monggo Bapak Resi. Derek langkung Bapak Resi. Lah nggih sumangga para satriya. Nang nung nang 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 nang nung nang. Tak tinggal delok ya, Nduk. Ajeng temunya to, Bu? Tak memantau kondisine lapangan dhisik. Lapangan pundi? Usahane bugang kuwi lho. Tinggalan sik ra apa-apa, Mas. Ya, Dik. Hati-hati ya, Dik ya. Mas Bob, pripun kabare, Mas? Seperti biasa, Mbak. Lancar jaya. Titik pujaan hatiku ya, Mbak ya. Nggih. Wah, apike ya tak obong wae kok marai sepi iki. Woyo. Uye. Wah, Mas Bob lancar jaya toh. Pripun kabare, Mas? Seperti biasa, Mas. Lancar jaya. Bagus. Usahamu keren, Mas. Nggih, Mas. Motore dicuci nggih? Boleh. Oke. Wes, Min, kowe iki lereno lho. Ireng kowe engko. Ireng ya ben. Penting kan manis. Jare perawatan. Kok perawatanmu rusak piye? Rusak ya di bengkel kene. Mas. JPP niku napa, Mas? Jasa pelayanan publik, Mas Bob. Cuci kendaraan iki bagian dari jasa pelayanan publik, Mas Bob. Biru-biru niku napa to, Mas? Oh, niku kostum prakanggo, Mas. Jenengan gelem no pripun? Nggo mangpek. Kok malah dikeke aku piye to, Mas? Nek sampean ora gelem ya wis niki mengke timbangane tak obong. Jangan, Mas. Eman-eman, Mas. Kuwi iso jadi modal usaha. Nah, anggur mengkene kok iso dadi modal usaha apa to, Mas? Mang cemplungke ember niki, Mas, mengke dadi modal usaha, Mas. Mang jikone, Mas. Lah, iki lakon apa to, Run? Niku napa, Mas? Alah, ya wong genah sempak no takon sampean ki. Sempake pripun? Sempake teles. Lah kuwi filosofine wong usaha, Mas. Maksudnya pripun? Sempak teles
Semangat, kompak, anti males. Yen masuk. Wah, idene Mas Bobi. Wah, mau ning cuci kendaraan cabang usaha JPP Sempak Telas. Semangat, kompak, anti males. Oh